wasisaning Ubathara. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa. Sawise satata nggilira ngadhep ning karsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya pada prapting delahan Gusti kula ingkang Sinuhing Ndarawati. Wanter sabda pangaduka amiji dhateng piswanipun ing abdipun Udawa. Kewareng kula cumadhong dawuh sinuwun. Kakang Patih Udawa kadiparan nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting Praja Ndarawati mara diake matur marang panjenengan ingsun. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula sinuwun. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek seka kaptiakare luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndarawati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat aripun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung kabandhemna. Diweji sembahan kula. Lho dadekake bombong ing tias ingsun ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna nggera ngadhep ngarsaning ingsun kawula non sampun boten kirang prayogi delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdipun Patih Udawa kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang Sinuhing Ndarawati ingsun tampa tiba sepadha-padha kejaba saka iku Nyai Dimas Haryostyaki prayogakna nggera ngadhep ngarsaning ingsun ora kanthi kanyono-nyono Praja Ndarawati karawan priyayi agung ingkang sepisan Bapa Penemban Durna ingkang angka 2 Kaka Prabu Mandura Dimas Sumeneo Sawetara ingsun nedya manembrama kelawan rawuhing priyagung kekalih Kyai Setyaki nuwun ngestakaken dawuh Kaka Prabu namung kepareng ingkang rai ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kyai Setyaki ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nun mangke dereng sawetawis rawuh jengandika Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Bapa Penemban Durna. Sesembahan kula ing Sukalima Bapa Penemban Kumbayana. Astaka swala sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawela. Lan mun inggih Ger. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodon niskala. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndarawati Ger, anak Angger. Anak Prabu Ndarawati. Kula tampiah karya bombong raos sing manahipun ingkang putra mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Bapa Penemban Durna, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing negaring Ndarawati dinten sak mangke menika, nggih. Bapa Penemban Durna kasinggihan. Kaka Prabu katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura, Kaka Prabu Baladewa. Jagat wasiraning Ubathara Wayaktura jagat Patih Indra Jaladewaku. Ya, Kyai Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ana ing negara Ndarawati keparengipun Kakang ngaturake pudya pamujiningipun Kakang kunjuk ngersani Kyai Prabu Ndarawati. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu. Kyai Prabu Ndarawati kaya wis ora kepenak. Praptanipun Kakang ing Mandura ana ing Praja Dwaraka dina samengko iki. Yayi Kresna saestu ndadosaken gugup guragapan raos sing manah. Bapa Penemban Durna rawuh wonten ing praja ing Ndarawati menapa samping kepareng paduka piyambak menapa dipun utus dening Kyai Prabu Duryudana kepareng ngrayi ing Ndarawati cumadung dawuh Bapa Penembaning Sukalima Bapa Begawan Durna. Lole. Kentos walu gembor monyor-monyor juk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi hotel. Inggih Ger, nuwun mapunten. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ndarawati menika estunipun walaka kemawon. Mboten saking pikajenganipun ingkang Bapa piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nanjihaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata menapa pawarta menika kala wau namung kandhek wonten ing pekabaran.
Ngantos anggenipun pitados kaliyan Bapa ing Sukalima. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negaring Ndwarawati kinantenan inggih menika anak Prabu Baladewa. Kinarya saksi tama badhe atur kula ngkunjung Ngarsa Paduka anak Prabu ing Ndwarawati. Ya Kresna. Sing gedhe pangaweruh praptaku ana ing Brajing Ndwarawati ora saben-saben nggonipun Kakang sowan. Nuruti lawan ana ing penggalingipun Kakang nanging dina samangka minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Bapa Durna ingkang kunjuk Yai Prabu Ndwarawati jumbuh lawan Yai Prabu Duryudana ingkang wis ngutus lawan Bapa Panembantuna pun Kakang ingkang minangka dadi saksine. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya kula cumadeng dawuh menggah menapa pangandikanipun Yai Prabu ing Astina. Ah menika ngaten, Ger. Sampun laturaken ing ajeng bilih anak Prabu Duryudana menika utusan kaliyan kula supados nanjihaken supados nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngantos jagat menika berbeken dhateng ngumandhangipun kabar menika kala wau. Menapa kepara saestu bilih dinten samangke putra-putri Ndwarawati ing nami Dewi Purantawati menika sampun dungkap dewasa. Satemah ibaratipun sekar hambabar ganda arum. Kathah sangganing para raja nerpati, para satriya, para brahmana ingkang kepengin ngisep dhateng sarining sekar menika kala wau. Nuwun sewu, Ger. Pawarta ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kemawon, Ger? Anak Prabu Ndwarawati. Jagat wasisaning Bathara Wayabura jagat Bapa Panembahan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu. Oh, menika saestu inggih kasinggihan mekaten. Malah persasat negari Ndwarawati sak mangke udan nawala banjir mangsi. Karana sakataing para raja Nerpati ing sami kepengin ngayunaken dhateng atmaja kula, satemahe wahaya anggen kula badhe paring pangandikan dhateng sakataing penglamar menika kala wau Bapa Panembantuna. Oh, kandhak blekudhus waru kembang. Ger, anak Prabu Baladewa wonten dawuh Bapa Panembahan. Apan kepara saestu bilih Purantawati atmaja ing Ndwarawati menika sampun dungkap dewasa. Malah ngendikanipun anak Prabu Ndwarawati persasat kadidene udan layang banjir mangsi. Sinten badhe ngecapekan jempol. Krana kathah mangsi wonten negaring Ndwarawati. Mboten teges ngaten Bapa Panembahan. Udan awala banjir mangsi menika ngibaratipun kathah penglamar ingkang handhateng negaring Ndwarawati. Oh ngaten. Nggih. Nah ngaten kathah ingkang badhe ngayunaken Dewi Purantawati. Saenipun Bapa Panembahan tumunten munjuk atur. Menggawi gatosipun anggenipun sowan wonten negaring Ndwarawati menika jumbuh kaliyan pangandikanipun Yai Prabu Duryudana. Oh nggih, inggih ngestaken. Kula nuwun sewu, Ger. Estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika mboten dadosaken kaget raos ing manipun ing Bapa ing Sukalima. Semantena badhe wonten atur ing badhe kula kunjungan Ngarsa Paduka anak Prabu Ndwarawati. Pangandika paduka menapa Bapa Panembahan kula nedya midhangetaken ingkang tetela. Nah, menika ngaten. Sampun wonten 3 candra menika putu kula. Iki menika Lesmana Mandra Kumara menika kula nyuwun sewu. Kadidene tiyang Bambung. Turut nglurung kadidene tiyang kang koncatan dhateng akal budi nalar ingkang ganep. Polaipun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene tiyang edan ngaten kemawon. Mergi sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, apa ta sebabe dene pangkartimu sing kaya ngono kuwi Lesmana? Kowe kuwi anak ratu, aja ngisen-isen karo wong tuamu. Tumunten Lesmana munjuk atur saripun anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun menika gandrung-gandrung kapirangu. Sareng dipun dangu sinten ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana putu kula tumunten jujur bilih ingkang dipun gandrungi menika mboten saged kejawi namung putri ing Ndwarawati atmajanipun anak Prabu Ndwarawaka ing anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pewangi Dewi Purantawati. Nggih. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Najan Lesmana menika putra ratu ning nuwun sewu mboten kanggonan bejo babar blas. Mboten kanggonan keberuntungan babar blas. Inggih. Panjenengan prisa piyambak? Sampun marang Mbah Makaping-aping Lesmana menika nglamar wong wedok. Nuwun sewu. Nalika nglamar dhateng pun Dewi Pergiwa, kawon kalipun Garutkaca. Nglamar dhateng Dewi Pergiwati kawon. Nglamar kaliyan pun nuwun sewu. Kathahing putra-putri saking pundi kemawon Lesmana menika mboten nate kasembatan. Ateges Lesmana menika nadyan putra Nalindra ning ora kanggonan bejo babar blas. Arep ngrabi randha anak loro wae ra sida.
Monggo wis loro lho anake. Wis loro. Wis prayoga. Modene mboten kelampahan lho, napa mboten sial Lesmana menika. Ya sawanipun Lesmana menika sampun pinten? Kang Andasa langkung. Anak ratu kok ngalor ngidul gawanane salep. Menika mesakaken dhateng Lesmana Mandrakumara nggih. Mlengking saking menika kula pun kanthi sanget sing ngandhut anak Prabu mugi keparenga maringaken inggih menika Dai Prorantawati pikantuk Lesmana Mandrakumara. Yo, Yayi. Mesakno kelawan Lesmana Mandrakumara. Malapun Kakang ingkang wis tanggung jawab. Mergo pun Kakang kuwi ngerti, si Adi iki kadangipun Kakang Taruna. Si Adi kadangku Taruna. Mula dikantreni pun Kakang supaya sowan marang negara Ndrawati, sayekti ming supaya nguwatake rembug. Si Adi aja nyawang lawan Lesmana, ning nyawango karo aku. Yen nganti aku bali marang Praja Ngastina, ora kelakon boyong Purantawati, apa kelakon si Adi mentala yen pun Kakang ki jejereng sastra wirang marang Sang Hyang Prabu Duryudana. Nggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng keparengipun Yai Prabu Ngastina, namung kula nuwun sewu. Tiyang bangun Bali Wisma menika kula nuwun sewu. Menika kedah nggadahi dasar ingkang kiyat amargi ana tetembungan yen wong nglakoni palakrama menika namung dasaripun boten kiyat wonten tetembungan temanten sepasar bubar ngaten menika rak boten prayogi kedadosanipun. Kok bubar menika wonten grobyan? Boten ngaten. Nanging wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Tegesipun dereng tutuk anggenipun mbangun Bali Wisma sampun bibar wonten ing mergi. Mila tumrap kula tiyang mbangun Bali Wisma menika wonten petanganipun. Loh, kula inggih kan. Sukalima menika ugi wonten petanganipun. Malah petanganipun menika menawi tumrap Sukalima menika ingkang dipun tasih dipun cepeki dening para kawula sak pertapan Sukalima menika Pancasuda. Pancasuda menika menapa? Malah panjenengan boten kertas ta? Pancasuda menika nuwun sewu. Lairipun temanten kakung lajeng pasaranipun menapa menika dipun gunggung. Dipun dadosaken setunggal kaliyan lairipun temanten putri miwah pasaranipun menapa? Oh, ngaten Perempuan. Nggih. Lajeng samangke dipun suda gangsal. Menawi dipun suda gangsal menika tiraipun setunggal. Menika mboten sae. Lairipun kados pundi? Mergi wonten ing mergi menika mangke badhe risak. Siji menika tegesipun mboten sae. Lajeng dipun suda gangsal menika tiraipun loro menika tegesipun jodo. Jojo menika sampun manunggal lair lan batosipun ngibaratipun menggok ya ngemplok obah ya mamah. Menika ingkang angka 3, sik meneng sik, aku tak omong sik. Ing angka 3 menika sinten bawa Perempuan? Setyaki. Mboten. Kula mboten pun jatur menapa-menapa. Kok ana sing gemremeng-gemremeng. Lajeng tiraipun 3, 3 menika wahyu. Dados tiyang mawon Bali Wisma menika menawi sampun kanggonan wahyu menika, kula nuwun sewu menika badhe sayanganipun mangun Bali Wisma. 4 menika pegat. Yen ra pegat sing dadi manten ya pegat rezekine. Yen ora ngono ya malah pegat pati tegesipun mati salah siji. Lajeng menawi dipun gunggung antawisipun Purantawati kaliyan Lesmana menika tiraipun pinten? Tiraipun kalih utawi jodo utawi loro. Tegesipun Lesmana kaliyan pun Purantawati menika sampun dados tunggal. Dipun kodrataken manunggalken para dewa dados tunggal. Tegesipun Purantawati lan Lesmana menika sampun jodo. Menggok ya ngemplok, obah ya mamah. Mekaten Penemban, kula nuwun sewu, panjenengan kok saged ngitung menapa ngertos lairipun anak kula Purantawati. Ngertos? Rebo Wage. Rebo Wage rebo menika 3. Wage menika 6. Nggih ta? Sik. Rebo Wage, rebo menika 2, Wage 5. Tegesipun 7 sudah 5 isih 2. Jojo. Anak kula menika lairipun Senen Legi. Lho. Senen Legi 3. Lesmana menika dipun hitung 4 tambah 3 7. 7 sudah 5 2. Tegesipun Jojo. Anak kula menika lairipun Minggu Paing. Jane saya positif jeneng ndi lagi? Sekara Bawage pindah Senen Legi bali Minggu Paing. Monggo tumrap tiyang sepuh menawi Paing kalian Wage menika mboten cocok. Lesmana Wage
Purantawati paing tegesipun ging menika mboten cocok. Sing ngomong sapa? Nyatanipun kula menika laripun wage. Bojo kula paing. Nyatanipun yo ora iso pisah. Nek nggo balapan yo pisah. Hus. Ger, wonten dawuh. Panjenengan menika rencang kula menapa mangsa? Rencang kok nyebut bojo kula sak nggon-nggon. Ngerti ta nek bojo kula keleke papat? Nyuwun pangapunten Bapak Panembahan. Mila ingkang saking punika Ger, kula suwun kanthi sanget monggo ta. Mesangan dan Lesmana Mandra kumara atun maringaken Lesmana menika pikantuk Purantawati mangke ingkang putra badhe kula boyong wonten negaring Ngastina. Sampun kula cawisaken Jumpana. Sinten? Jumpana. Joli-jolan crumpong. Kinaya pamboyong ing temanten putri kaboyong wonten negaring Ngastina. Mboten-mbotenipun ingkang putra menika badhe dawuh wonten ing Padasuri. Tertentu badhe dawuh wonten ing Kasur babut permadani. Mukti ngawibawa Nyakrawati bau Dendongger anak Prabu Ndarawati. Dadya didemat daning pasewakan negaring Ndarawati. Nata ing Ndarawati midhanget sabdanipun Sang Begawan Duna dadya bingung bingleng. Mila kendelan ngimawon datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas. Semara cayaning nata ing Ndarawati nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar wenggaten wardu jarawang cong nang durung abang jujur manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping wirta seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan ngorangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung Ponokawan saking Karang Kadempel nenggih Lurah Nalagaring sumamur Lurah Bagong minggah wonten ing Datulaya karya cingak kang samya bulat. Jagat wasesaning Bathara Wayahpura jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos kula nampi panjenenganipun Bapak Durna kanthi terwaca menika mboten paling kados wanipun Ponokawan. Mongko lha kok benten kalana adat ingkang sampun monggo lupiya ingkang sampun kelampah ingkang sowan wonten Garing Ndarawati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun Nalagaring. Nggih, lah jagat Dewa Bathara. Boduna, wonten dawuh, Ken. Nalagaring sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi Nalagaring menika mangke modha dhateng menapa sedyanipun Bapak Panembahan Durna. Lha ingkang saking menika dumunten Bapak Panembahan Durna andhes sekerembak kaliyan Prabu Ndarawati. Supados maringaken Purantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu, wonten timbalan Nalagaring iki abdining para Pandhawa, uga abdining Ndarawati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Praja ing Dwaraka. Koko Prabu katuran lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Nalagaring sawise satata nggonira ngadhep ning ngarsaning ingsun padha rareja sak praptanira Nalagaring. Nonamit pasang Kalimantabe tinebihna ing lodone dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulaman. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati nimbali dhateng ing abdipun Nalagaring kepareng kula nganturaken sembah sumenging mabekti kunjuk ngersa paduka Kanjeng sinuwuning Ndarawati. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nalagaring Pandhararja sapraptamu sinuwun mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan. Nalagaring Pandhararja sapraptamu. Wigatine apa kowe sowan? Ing atase kowe iki ming batur, kowe Ponokawan, kowe iki ming gedibal. Kowe iki mau ngisor. Ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ana ing Datulaya Praja ing Ndarawati wigatine apa? Nuwun sewu Panembahan. Nek mbagekke nggih mbagekke. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niku wong ra duwe. Nek napa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula? Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki? Kula tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Ndarawati, kula niku ora dianggep kula wangsa Ndarawati, kula ora munggaten Ndarawati ora apa-apa, ora masalah. Ning pangandika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Ndarawati, terus kawula Ndarawati sing rumangsa kere-kere niku ora ngakoni Sinten Prabu Ndarawati, Sinten Prabu Ndarawati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Lho tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenake atine liyan. Oh iya ya wis. Kowe padha slamet Nalagaring, slamet ora peduli apa.
Nala Gareng aja kaya ngono. Bapa Durna mbageke kelawan sira Nala Gareng. Bacut mangkel. Bacut mangkel kok mbagekke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayogan kon mulungguh ya Nala Gareng. Penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marai atine Nala Gareng rusak kados mekaten. Oh iya ya wis Nala Gareng prayoga karo ora kuwi sakarepmu. Nah, ngono penak. Dadak ngrekoso lingku. Ukara ngurake tembung racik basa. Nala Gareng padha raja sapraptamu. Apa apamu? Iki aku. Nggih cara sencakinen pangapunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Raja sapraptamu wilujeng niring sambika lebekti kula kunjuk. Yo tak tampa prayogana. Niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Nala Gareng padha raja sapraptamu. Ndarapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestu tampane Nala Gareng. Niki sanget anggen ndados jimat. Nala Gareng wonten dawuh. Kosik to. Sing nimbali kuwi aku. Ingsun Alendra Indrawati. Nggonmu duwe lara ati, nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nek tak dangu aja nyengko, mengko ndak ora penak. Oke. Wis tak akan dawuh. Nala Gareng sabar. Niki pun sabar. Sawise satata nggonmu ngadhep, no nggih. Ana wigati apa sowan Nala Gareng? Ah menika ngaten. Kula menika mon jatur sanesipun Prabu Ndarawati. Ngaturi puninga. Lelampahan ingkang dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk. Nggih. Adimu Petruk kena ngapa? Nala Gareng kok kowe malah nangis. Nek ngrasake Petruk. Kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho. Petruk ya kene. Nala Gareng Petruk kena ngapa kok malah nangis ki kena ngapa kowe? Nggih. Niki kula tinggal niku Petruk matane merem siji melek siji. Apa Petruk lara? Ponanten 3 sasi niki Petruk niku lara. Awake panas. Mangga angger kula dulang niku ora tau kalu. Wong ming segothok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngoten niku cobi. Napa mboten bingung ati kula. Wingenane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus sabar ya, Truk. Aja ninggal aku sik. Dek bengok nyawa Kang Gareng. Metu bon terus kula templeki bathok. Menyawane ora metu. Iso slamet tekan sepriki niki Petruk niku bloko kalih kula. Bloko piye? Petruk niku jane nek lara niku mung ngenteni nuwun sewu ana swijining Nalendra Reng omong kalih kula. Sing tau tate janji ning tekan seprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Mongko nalika semana sing dijanjeni aku. Petruk ngonten niku karo Brebes mili. Kula ya melu Brebes mili. Melu ngrasake lara. Mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso pokoke. Iya. Lah terus Nalendra mau sing janji sapa Nala Gareng? Mengko yen pancen Nalendra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake, aku yang bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Lho, nesu perkara apa? Nalendra wau nuwun sewu tau tate janji jaman pustaka Jamus kelima sada niku ilang. Terus Petruk kon goleki pusaka Jamus kelima sadra, Nalendra wau paling dawa kalima sada. Wong nangis kok kon bener. Bebas kaya kalima sadra ya ben. Pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok. Ngenten iku Nalendrane.
Nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki. Kula kenal apik. Kenal apik kula kalih Nalendra niku ya mengeman. Eman. Ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho. Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah kejaba nek titis Nanang ABC niku mboten apa-apa. Niki sing nitisi Wisnu lho. Wisnu. Wisnu niku dewaning kabagyan. Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sente. Niku tumrap kula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji ro kawula kok mencla-mencle niku Ratu Nawacabi kula tatakan. Dewa Bathara ya jagat pangestu Kara lah ta. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku Nala Gareng. Lah sing tok unekke mau kuwi aku isih kelingan yen aku tau tate janji kelawan Petruk Kantong Bala. Nalika ana lakon pustaka Jamus Klima Sada ilang lan para Pandhawa mbangun Candhi Saptawarga duk nalika semana pancen aku tau tate janji karo Petruk yen kowe iso nemokke pustaka Jamus Klima Sada. Kowe bakal tak pek mantu, bakal tak dawuh karo putra-putriku. Aku tau muni ngono. Lah, syukur nek sampeyan kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge. Ning ewadene sampeyan iku piyayi sing pancen lante panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa. Nek sing paring pangandika niku sampeyan. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampeyan dadi wakile Petruk. Pripun sampeyan? Len janjani karo Petruk nek arep ngeprek mantu. Pun mangpek mantu nek arep entek-entekan. Ah Petruk niku napa-napa didol. Tenan pertama niku nggih meng alun-alun. Gadekke separo. Mebar niku terus mengke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alon-alon entek ning wasmana nek sampeyan ora nepati janji, ah Petruk mati. Nek Petruk mati kula kelangan. Nala Gareng jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara ya. Yen pancen kaya mengkono gandeng putraku wis ndungkap dewasa. Aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara. Perkara napa? Bapa Penemban Durna Kaka Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petruk. Lho. Semender niki nglamar. Iya. Ngelamar kelawan atmajaku Purantawati. Ajeng dijawabke kalih Lesmana Mandra Kumara. Kok malah girong. Seniman kaya. Seniman iki nek kaget nganggo nada kok. Lha iku nek kaget ngelawak. Ya ngono iki. Pripun? Ya. Ngoten. Dijawab karo Semana Mandra Kumara. Mangke riyen. Sampeyan niku tresna karo anak putra panjenengan mboten? Lho, aku tresna karo majaku. Nah, sing jeneng wong tuwa tresna karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maringke Ndara Purantawati niku kaliyan Ndara Lesmana, wah padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Lho, sebabe lho piye ta? Awis genan nek Lesmana Mandra Kumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kentir. Sampeyan apa tau ngerti ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku coba? Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu pundi lho tak takon. Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalendra Ndarawati didhawuh dening putra Nalendra Ngastina Ndara Lesmana Mandra Kumara barang wis kelakon rapi putra sampeyan mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trima didolani teot teblung. Niku mang penggalih. Nek nek dipepet Petruk, arep Petruk niku kere. Wah, rekoso.
Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Ah nggih, mula mboten wonten pilihane putra sampean kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho. Kok napa nggih napa? Lah malah topek iki mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rabi kalih Petruk kantong bolong adik kula. Mergo nek Petruk ora rabi karo Ndoroles anu Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kelakon rabi karo putra Ndarawati reng aku trima mati titip anak bojoku. Lho, napa ora kesebit-sebit ati kula nek dipamiti kaya ngoten niku? Mula sampean ora usah dadak wigeri-ringa. Aja wedi nek sing diutus rene iki bakalan durung karo Kadang Sepuh Mandura, ora usah wedi. Sing baku goleke kamuktenan niku aja wedi karo sapa-sapa. Nek ana murkane piyai loro niku ambok. Arep balung karo kulit ngenten iki nek ming mungsa Begawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Ah kok lambemu mangap-mangap? Apa lambe kon megar mingkup? Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok ming cucup-mecucu tok? Pun mang paringke kula nek wonten apa-apa nek kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manus maning jajalan sekertaning bawana iblis larat. Wah, bareng aku maju ning ngarep Nyai Prabu Ndarawati lah kok kowe ora ndodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula ndodok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong Petruk tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhawuh karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dhawuh Petruk kantha bolong. Kowe ngalah, kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe to? Semangkean ora. Saman ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Nalika sampean urip teng Widara Kandang dadi anak Demang, sampean ngluku teng sawah, sampean turut Tegal, sampean garap sawah, awake gupak lendut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampean ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampean, Petruk melu nyimpen sampean aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampean dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe piwales karo Petruk kantha bala, malah Petruk sing arep mati mangkendikake Petruk ben mati ning Les Purantawati dhawuh karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati wonten Karang Tumaritis. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke. Lho, wani karo aku. Lah wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Oh. Gareng iki ora ono sing tak wedeni. Apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, boe. Bong kok boe, ning bong. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tantang ratu ya sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora migas ngarepe nonton Mandura Prabu Baladewa. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora, medhan jawi kula turuti bakal sampeyan. Manus wae kocan putar. Aja mlayu karo gareng.
wonten timbalan. Ngangsek nggen musuhan Prabu. Kula nyuwun dhateng Nala Gareng menika sajaipun manah kula welas. Lho, welas perkara apa? Prabu Mandura mboten nyawang Nala Gareng menika sinten? Tur kula gadhahi pemanggih menawi Begawan Durna kaliyan Prabu Mandura menika mesti nggawa Kurawa. Mestine ngono. Nek nganti Kurawa wani ngeroyok Nala Gareng kula sing ora nrimake. Setyaki mengko ndak salin perkara. Iki perkarane Nala Gareng kelawan para sata Kurawa kajengipun. Kula tetep belanipun Nala Gareng. Dinten samangke kelilana kula medal Jawi. Nek pancen sing maju Kurawa kula sing nandangi. Nek sing maju Prabu Mandura kajengipun dipun pethokaken dening Nala Gareng. Oh ngono. Ya yen pancen kaya mengkono. Ndak lilani Setyaki dina iki Nala Gareng belanana ning aja nganti ketok ketara kelawan Koko Prabu Mandura mengko ndak dikira ingsun banci ladan. Pikantuk saestu. Entuk Setyaki Juramit. Wah. Lintinganku bubar. Saking mempenge Yai Mas Tyaki nganti nabrak. Udawa wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kondur kedaton lajeng perkawis menika kados pundi sinuwun. Mengko aku ingkang bakal paring pangandikan kelawan Koko Prabu apa dene Nala Gareng. Nuri ngestaken dawuh. Budana kang padha seba ingsun kondur kedaton. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Kados pundi ngger pawartosipun. Anggenipun jengandika anak Prabu ing Mandura minangka dados saksi tama badhe pengendikanipun Kakang Penemban Durna. Ingkang kunjuk ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Pripun Prabu? Pikantuk damel mboten boyong putranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kinarya. Pertimbanganipun inggih menika pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Man wonten timbalan. Dursasana, wonten dawuh. Mboten kanthi kanyana-nyana jebul negari Ndarawati wonten tamu sanesipun ingkang putri Mandura kelawan Bapak Penembandono. Lho, sinten? Nala Gareng ingkang dipun utus Petruk. Nala Gareng matur yen to jarine Petruk lara. Mongko larane Petruk merga ming dijanjeni karo Ratu Ndarawati ya kuwi Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Prabu Sri Bathara Kresna tau tate janji lan Petruk menawi badhe saged ngunduraken pustaka Jamus Klimasada lan manggihaken pusaka negari Ngamarta badhe dipun pek mantu. Wusana Petruk nagih janji. Lah niki nek nganti Petruk lakon dawuh karo Purantawati ateges kula nggone mboyong Purantawati gagar-wigar. Mula sampeyan ampun ngantos meneng mawon. Kurawa diketapi teng pundi durunge Nala Gareng dundurke aja nganti dadi pepalanginata Mandura Prabu Baladewa. Nur. Kon mungsuh Petruk, kon mungsuh Gareng wani ora? Nek mungsuh liyane Nala Gareng kula niku cancut taliwondo. Pinten banggane? Nek mungsuh Nala Gareng arep awake cilik ning niku anake Semar. Kekuatane ngedap-edapi. Wose Gareng ora usah dadak tok cekel ning tok undurke wae wis prayoga kartomarma wonten timbalan. Mangkata mriki ngestaken dawuh Pamanarya Sengguni.
putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta ing tata-tata lho Le kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa terus aku ditantang Prabu Baladewa nala gareng ora metun coba glandang nenggala metal jawi sipatku kowe ngerti to watakku aku ora tau wedi karo sapa-sapa waton landesane bener sip terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro gandeng aku wedi tandangono dhewe kok tandangan dhewe ta iki kowe iki ndene iki ngancani aku wis ngerti ning aku bloko suta nek karo Prabu Baladewa aku takut aku wedi mula tandangono dhewe nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar ora perkara kalah digdaya ning napas aku iki wis tuwa kowe iki tak jokke wong-wong enem iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa nek aku wani aku wedi terus kowe melu mrene iki gunane apa aku ora mung janji mung ngancani ora gelut kono dinikmati kono Kurawa ditandangi wah wis keparat ngarepe dhewe oke nek pancen kowe ora gelem tumandang karya kowe ikhlas karo patine kakangmu ora apa-apa nek ana Kurawa tekane nek tandangane ning nek aku mati kowe aja rumangsa kelingan aja nangisi kewandhaku kok Karto sandal nolo garing nggih ora lungguh ngisor ngisor reget teng ngadeg mawon nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa yen kowe iki barengi rembug karo wong Astina barengi rembug perkara napa kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk Kantong Bolong dasar kepara nyata lah Petruk lara kok monggo Petruk tak tari truk kowe isone mari ngopo dawuh karo Purantawati dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Ndarawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Ndarawati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe barengi rembug Purantawati. Terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk. Kulawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke. Yo nang mulai yo. Cerewet iki ngapa temen ae ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani kok aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Halo, matno mburine Kartomarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara nding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nolo garing wonten dawuh Baliyo mboten ajeng wangsul Bali kula bareng karo Purantawati nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong aja kok kula ngamuk karo Kurawa Ndarawati kula ngamuk ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos sing wis tau dingendikake yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku dibantani Kartomarma ora jengkelang ku andamu aku meguru karo kowe lho kula nderek mawon Gus
durung nganti tulung kebething paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Nggih nyuwun manggaken kok Prabu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nalagaring dumadakan boten kanthi kanyana-nyana. Kula nuwun mapunten, Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong karang kadempel karo wong Astina. Lah kok dadi adiku nggar borci melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen kowe melu tandange nata Mandura Prabu. Setyaki, kok ora buka singgihan mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngewangi gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencangi Nalagaring. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndrawati. Kurawa tak dhawuhi supaya nyekel Nalagaring. Lho pamunten. Nalagaring menika abdi negari Ndrawati, abdi negari Namarta. Sekedhik kathah kula tau dipun mong dening Nalagaring mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe mula sora kaliyan Nalagaring kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu Nata Mantra Prabu Dewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan batu Kanjeng Prabu. Yen gelem wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki, wela ta. Kowe wani karo Nata Mantra Prabu Dewa. Setyaki, yen panjenengan wani karo aku, belani karo Nalagaring karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Ayo mapunten ora. Wah, keparat pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawu Nata Mantra Prabu Dewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentolo arep bantu. Ayo pancen kewani karo aku. Yen pancen kewani karo Nata Mantra Prabu Dewa kake. Aja meneng wae tak jotosi. Kowe aja meneng wae. Walesen Baladewa. Walesen Nata Mantra Prabu Dewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kaya ya? Seduma baca senyali bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangi yo. Tangi bacane gek mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa nggar iblis larat ngguku karepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tariwala? Lho iki nang Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngelang karo Nalagaring? Kowe nyawang karo Setyaki. Nalagaring kakangku, Petruk kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku ardi pilana karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni apa? Kelakon kendarat dening aku. Apa ya aku ya? Apa ya?
Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dureke matamu, aben saya serem. Mati jenengan. Bagong sabar ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa. Ora dalah we. Wes Bagong sabar, Bagong. Ora iso. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampinane dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarai kok. Nek ora juara ora bakal wani karo kowe. Blek lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Amen ketok gleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Kok Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten. Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhawuhaken kangen Purantawati, Kok Prabu. Kuwi tenan janji. Inggih, njaluk pamit. Nono Gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Gong? Mulih omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa ya wis men. Ya wis men dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputen bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa. Men do penak le do mangan. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputen iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacat ora. Wis gek jobali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong Nala Gareng niki.
Yayi Jaya Sengara. Ana dawuh apa Kakang Jaya Lengkara? Sawetara nggonipun Kakang lawan Siadi minangka Nalindra kembar ana ing projeng Pura Kencana kene. Nanging saka pangrasanipun Kakang kok isih kurang mulya nggone kasinungan derajat kelawan pangkat. Apa ing dadi ngendikaning Kakang Jaya Lengkara mau uga tak rasakake Kakang. Nggone si Kakang lan aku lenggah minangka dadi ratu kembar ning Pura Kencana. Ewadene durung katon gemah ripah loh jinawi negara ing Pura Kencana kene. Mula nggonku sowan ngersaning Kakang Jaya Lengkara iki sayekti mung bakal ndak kanthi sarta tak ajak ngupaya srana piye carane supaya negara iki katon murwat lan padha kelawan negara-negara liyane. Yai Jaya Sengara, Kakang Jaya Lengkara piye? Durung wae pun Kakang matur kelawan sira Yayi. Babagan pasumenan ingkang tak lakoni. Nalika ing dina Anggara kasihipun Kakang Yumpena ingkang ngababar kawursita jroning pasumenan pun Kakang ngimpi negara Pura Kencana bakal katon endah sarta adil makmur gemah ripah lo jinawi yen to kudu nganggo tumbal. Lho, kudu nganggo tumbal? Ya pancen mengkono. Lah banjur tumbale apa? Miturut sabdaning dewa ingkang tak tampa, tumbale ora le kejaba mung salah sawijining panakawan ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Luwih-luwih ingkang mapan ana negara Ngamarta. Ngamarta kuwi duwe panakawan catur cacahe. Mula ora kitang siji kudu diboyong marang negara ing Pura Kencana kene didadekake tumbal supaya negara kene katon gemah aripah loh jinawi. Yai Jaya Sengara. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Nuwun sewu sinuwun. Ngabdipun kala pradagda kepareng cumadong dawuh menawi sampun nampi sasmitaning jiwa ingkang kados mekaten menapa boten prangkung prayogi monggo dipun upadi supados negari menika sak traju sak babak kaliyan negari sanes saged kondang kawenang-wenang sarana ngawontenaken tumbal wujudipun panakawan menika sinuwun. Patih pradagta pancen kepara nyata. Mula kang sanga kuwi Yayi ayo tak kanthi prapteng tanah Jawa. Aku mung manut karo kersaning Kakang Jaya Lengkara. Kurit lampit brungkat kimpul wadya bala kabeh diketapake prapteng negara Ngamarta yen pancen wong Ngamarta ora ngeparengake abdine tak suwun tak dadekke tumbal. Rawi-rawi rantas malang-malang putung yen perlu tak gawe sungsang bawana balik praja ing Ngamarta. Yai Jaya Sengara. Sebaya truk moh. Engko ya Gong. Mengko kesusu ngapa ora? Jenenge rung mateng. Ha iya.
Angger dublak terus no. Heeh. Aja kendhat kok kudu banyu. Arep ngaturke apa meneh nek arep ora sip arep ngaturke apa meneh. Kowe iki aneh-aneh ora apa ya wis. Ayo manut to ya, Reng. Piye mau hasile? Nihil. Nihil piye? Aku tak matur karo bapak. Engko ben kowe ya matur karo bapak. Panjang kamu ki ya ora ming tok nggo dhewe, Tru. Luwih apik nyuwun pangestu karo bapak. Nek bapak mangestoni, wong tua mangestoni iki bakal kelakon apa sing dijangka. Ning nek kowe duwe penjangka tanpa nyuwun pangestu wong tua, muspra tanpa guna. Ya, Kang? Heeh. Pak nyuwun pangestu, kula ajeng dadi mantune Ratu Ndarawati. Wah. Kowe dadi mantune wong sugih gleleng, Tru. Ya muga-muga kelakon ya, Gong. Pamujiku tampan. Waduh. Pokoke pangestumu tak jaluk. Wah. Edan iki ra kulino nyambut gawe yaene aku oleh banget, Tru. Ayo. Biasane ra ya iso ngampet to, ora iki, Gus. Ora kok biasane. Ha iya. Ya mulai yo gak ceket-ceket sebo, gak bubare ora usah esuk-esuk. Ngene etungane kudu njlimet. Heeh. Ki nek ora bubare esuk, heeh. Misale upama bubare jam 2 upamane. Ha iya. Ki mesti sing ora wani bali nginep kene. Heeh. Ragat meneh. Sing jangga montok, ana sing jangga mibal mobil. Mobil do blas bali wae penak. Sing jangga kendaraan ki petungane wah kono ana klithek. Urung nek sing wedi diwedeni gendruwo apa-apa. Wis turu kene wae. Sesuk dadak ngliwatke meneh. Tekor meneh. Jane ade gawe climan ngene iki jane ya ana diitung-itung ora ana ututane lho, Tru. Aneng piye wong ya ade iki ya tanggung jawab karo wong akeh. Ha iya. Kowe tegel nek ana kancane awake dhewe dodol martabak ora payu. Ha iya ra to. Kowe tegel nek kancane awake dhewe nukoni ragangan cilik-cilik kuwi. Ha iya. Ya ora tegel kok. Mula iki termasuk apa jenenge iki? Nyambut gawe atas nama kemanusiaan. Iya. Ya ora apa-apa. Ha iya. Kowe tegel nek ana piyaga kok kesibukane mung ngundha layangan kowe tegel. Apa bojone arep didulang kertas? Ya ora tegel. Kaya tusya lho. Langsung ditawake. Bisa kredit sepeda, kulkas. Harga kulkas 2 juta, uang muka 1.900.000. Kredit 1 tahun 500.000 modar. Senengane kok aku ki sok maca karo uripe kanca-kanca. Ha iya. Wis do gleleng, sing apa sih? Sound system. Ha iya. Ngedonke truk. Heeh. Ora ngerti nek arep ana corona ya. Kiwah kiwi. Mangan kacang atom kek nggon kompong. Menuntune ketok tukul. Gimana truk saya, Bos? Syukur aku ya. Ha iya. Ayo jadwal ya kaya ngono wong iki wani spekulasi to. Ha iya. Aku mapleni. Wis ra entuk ngapa-ngapa ya cilaka. Ha iya. Iki sing gendar wae kacamatane dilem. Ngatipe dilem. Tiba. Sementara dilem sikek ayo. Dilem kok nggo glukol. Ha iya. Angger dinggo tetel ayo. Benardo tak onceki uripe. Piye? Ayo nggo alte kok apa?
Ngelem kok mung nganggo glukol. Lem kertas anggere dienggo ndledek. Ayo mesake. Aja bulan tuku ate kowe ra kuat. Aduh mesake. Jan wis keloro-loro atiku terus. Ayo. Sebagai apa jenenge iki? Direktur Warga Laras iki aku rasane kaya wah kaya sirahku saben kudu mikir kanca. Anak bojo kowe ora tak pikir mah aku mikir kanca-kanca. Ha iya. Elok tenan aku ki baik hatiku luar biasa tenan. Dialem dhewe ora. Mangane ra ana sing alem seprene. Kaya wis tak alem dhewe ora apa-apa. Ha iya. Akon kanca dolan mrene wae ora ndek bensin e, Anggo mulai tak sangoni. Dorene, tak sangoni mulai tak tukake bensin. Weh, ya ngono kuwi apik. Ngendikaning para sepuh kuwi nek kowe kerejeken, rezekimu tok ratake, iki rezekimu ora bakal putus, selalu mengalir. Peceren mbah. Kok selalu mengalir? Lho kuwi tenan aku ora goro. Dadi nek arep kowe dong ora duwe kuwi, nek pas kowe ngesak wenehno. Lho, padake cah tipes. Ayo. Ayo kancaku iki tak sangoni kok engko. Wah, syukur kok. Sangoni donga pangestu. Wis apik. Ha iya. Slamet ra ana apa-apa ning dalan. Dene kepengin turu kene, ya tak slenggarake. Tak gelarke kloso ayo bareng-bareng turu, terus engko nek nglilir do nangis bareng-bareng. Wis urung? Wis urung. Kok dinengke kaya dineyang. Omong terus. Bapak ling ngenteni nang kono nganti kami sosolen. Kami sosolen iki apa, Reng? Ambo. Malah medar pengendikan. Anggepe kaya wis wong pinter, anggepe kaya wis wong resik, medar pengendikan. Hah? Kowe sumber. Sing dadi Semar Katno kowe, Embuh. Kok dompo? Wis ora apa-apa. Ngono kuwi. Mula dadi wong ki rasa dadak sok. Saiki kahanan kaya ngene piye? Wong sing duwe derajat pangkat, wong sing duwe dhuwit akeh dadi kecil. Ha iya. Dadi cilik. Ha iya. Mula dhewe wajib ngene iki digoleki hikmahe. Iya. Masing-masing penabuh kuwi dalam keadaan corona ini ana sesuatu yang baik, yang bagus, yang diterima ketika kita tidak bisa mendekati keluarga. Ning kanan kok ngene iki iso cedhak karo keluarga. Weh, lha kene kowe nang kene kok bojomu nang wetan. Heeh. Nek ya sak rene. Oh, iya. Paling ora ya 2-3 dina pisan rene. Ning rene ya ora piye-piye wong aku didolani wong akeh. Kepiye iki le nilapke? Kepeksane ya aku tetep topo brata. Ha iya. Kowe ngeyel kok iki kon meneng isih ngeyel. Arep pirang jam liga-liga. Kowe kandhane kena ora? Wanggere tak itungi 3 kedheping netra ora tekan kono tutut ndasmu. Kowe senengane mancing-mancing aku omong. Mare aku ditutuki bapak. Nek kowe ora mancing ngomong, aku wis tekan kono. Tak itungi 3 kedheping paningan ora tekan kono. Samplo ora. Jane sing marahi omong iki udah aku ning kowe. Wis ngene kandhane ngene. Ora. Tulunge kedheping netra
Ora tekan kono. Nek Pak, tengok kene, Pak. Ayo terus urut-urutan. Jare sing marah iki ya kowe. Ha iki bapak Gong. Ora apa-apa, bres ngono wae. Oh, bapak ora apa-apa. Ya Seboyo. Ayo. Mau gendeng apa? Gati padha sih. Terus aku wis ngomong to. Aku nek dislathak kemah. Lara drijimu. Drijimu ki kulino olahraga. Lara nek ngethek. Jane nyaneng talaka kati langit Pambang pantepasulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur Samarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak. Niki Petruk kula wakili. Munjatur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kalih di swear. Apa ren swear? Swab. Menika ya tidak tereaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lakon Ndara-ndara Pandhawa mbangun Satwarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah, Petruk niku terus lara. Dalam arti Petruk niku demo masak. Demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedeng kecalan pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Menawi Bapak badhe duka kalih Petruk kula semanggaken. Semareka ten prayetna samurene seka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Apa bener kono Petruk? Nggih. Saya tak takon.
Wong urip alam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa. Ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya ta nek kelakon, nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Ola kabeh petungen, Petro, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petro luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ing sae menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe, niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pangestune bapak. Ora arep nyuwun pambiyantune bapak nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak ajeng kula golek-goleki dhewe taunana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Wah, tamet jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok aku ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho, cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku, ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus ya sebo ning Praja Ngamarta to Le. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo, Bagong aja kari. Monggo, Bapak. Pareka den prayekna semores. Nek kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Nang kene wis drok-drok ngono. Tutut. Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndarawati, wah, gleleng kurame umum. Gandhi sandangan. Uripku mesti ning Ndarawati. Nen anu aku munjo atur sing Prabu Ndarawati, Rama Mara Sepuh, wah, kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampanana. Yes. Kanggo tuku bedhil ngene Mbak Bagong. Mbak Diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben, aja gleleng mantu ratu. Pelekke.
bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa. Penak. Nek kelakon. Apa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Ning dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning dewa kayangan iki mesti adil. Wis Petrus sedih ngene iki mesti dewa iki mesti presa kok. Engko terus medun Sang Hyang Betrata. Wah, perkencong Warudaya. Adik guru, not ini apa namanya? Mi dudu mi. Aku nek karo dewa iki jan sayang tenan. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedhewe dewa mesti teko. Yakin to? Kendah tenan ora. Kencang Warudaya, pak pong bubolong kali cedhi lawan sing gawe. Ya lut maidut yu mairo. Petra aja sembrana. Iki ciri khase dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat to. Bekti kula bulun. Ya napa? Napa kita sedih? Meskipun kula menawa ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok. Mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Tandrawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Nah niki kula nyuwun pambyantunipun para Jawata. Petra wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petra? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu mengko ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Iki dari sarana kita bakal ketemu lan kang kita upadi lan kelakon panjaga kita Petra. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap baton. Lir kincanging risang mawes gandrung. Iki niki gelombang cinta napa Parisawu? Gelombang cinta dengkulmu melocot ki ora. Iki pusaka kadewatan. Arane Parisawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu apa jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya Petra? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ulun tak bali nang kayangan wis ganti paripurna nggon ulun nundun ing Sang Hyang Jagat Gatiwedi. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ya, ora Petra. Lora. Petra ki wong limpat kok. Parisawuli, nyaketi Praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku kon nulungi. Nggih, matur nuwun kula tak budal teng negari Ngamarta.
Merana sumupang mangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanegara sagetar kene donga engkong ler wowo sing kene panca betoking ayam wana merak mangwoking pagakan Nyai Werkudara barep kakangku apa Arjuna ulonan paring adhawuh Kaka Prabu tembang rawat-rawat binekta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi krana akeh para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi, apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projeng Dwaraka? Mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sarta ana ingkang maraja saka sela-selaning Garu satemah akarya geger Projeng Dwarawati siadanipun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk, Ndara. Lah niki mengke ora Pandhawa ora ketok. Mongko Dwarawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Dwarawati ndak dikira sampean kalih Sinuwun Dwarawati niku mboten lahir batin. Prayogane pancen kudu bidal mrika, Ndara. Sarateng pandam sumala nang wadana katandremuremu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung Kunjangkan sing langit kelap-lapaton munjo atur ngersa paduka sinuwun lergin sanging risang mawe gandrung para munjo atur sawulepan nyuwun pangapunten menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ana apa sawulepan diagung pangasami nek wonten lemate atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanana nyada nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon Kulon Praga.
Mboten kanthi kanyana-nyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kewitan ngendhane Mancraba. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbaba bang suminat. Kena syarat ing sira megeran mendung. Bareng ingkang sedumulange andadosaken gegereng para apsara-apsari. Widodara-widodari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya nyawe kasih. Samiti. Ratu Kembar kemanian. Angang Siddhartha Siwan. Apa sirane kowe? Ya lho. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Nonton niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi! Semari pantat tok didulek. Get-geti. Ning apa ndang matur? Wonten Ratu Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Jur lakune ngangin kukur anggrane ngarko kura gurnita kagiri-giri. Soy, Werkudara. Kowe sapa? Narendra muri saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Ayo ketemu para Pandhawa wigatine njaluk Srasa Wispanakawan kanggo tumbal negaraku. Wah. Aduh.
syukur kesusu kesandung. Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingana. Pripun? Alah. Kok saged kalah? Kalah kok joget. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadoke padha. Rupane padha, sing siji tajar, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora, anu. Wah. Tak pancing kowe. Edan ora. Golek jago. Ana Pak Menono. Hus. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nang kene nggih. Mang lenggari enten. Napa kok gedabikan? Jeboke hak sudet. Petro. Heeh. Aja gawe isinku lho, rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon? Ngamarta eneng Kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk lendagel sok tanggal 21 menaya. Wis bengi iki. Men sak karepku kok. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ning bar kuwi terus la lucu. Sing lucu nggo napa? Aku tetep nekat kok. Ora ngono ndak ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh Kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati kabeh wong ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis. Penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Ngamarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Ngamarta. Ora aku wajib mbelani Ngamarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri lusi jalma tan kena kinira. Nah, we dirungokke, Pak.
Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang kok. Muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya, Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak ndoro-werku, ndoroku nek ngerti preso wae, aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseron ya, Pak? Keseron bapakku lara iki. Mulane ora sok njoto si cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sinu Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sadaning dumugi semanten Sinu Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk anjing sedhep. Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektune ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah diseni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sini. Pak kuwi dagel aku Pak Ismen. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndombani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndombani kali Petruk ning jebule malah kula niku jare. Pak tak omong itu. Sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya apa landange Petruk. Sigra ngasta parisawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Kok kowe wis ngedhep pusaka loro? Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petruk ya omongane ratu dikasut.
Jlamrung wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka jamus klima sada tak jaluk. Nggih, mangasta. Mengko tak aturke Kaka Prabu Puntadewa. Nggih, pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho, nggo syarat lek rabi kok, Pak. Waduh, Petruk gleleng tenan iki. Wah, bojone ayu. Jaluk terus, jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Kaka Prabu ora mugemi pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku siliyana sikik saiki. Lho wong urung dadi kok siliyana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mawon monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Kala Nantawati wonten paring ade. Jumbo kenapa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu! Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Ya. Kok iya dengkulmu kuwi ki putra ratu iya. Ah bingung ya kula niki. Kula matur pripun? Wong wis karo calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumahing bumi kuruping langit ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ngaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon.
Tak ceke terus. Gong, wah anggere gedi tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimumu. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejane akeh buah-buahan gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko memaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Nek ngaten monggo dipun titi periksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong ki calon bojomu ya wis kono. Nek mlaku ora adoh-adoh. Nek adoh nek direbut wong piye kowe? Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra ya, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora ntridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang kilo, ta. Wah, adem Tru. Iki jenenge asu, ase. Ase janwa. Iso nyes e. Tak nganu e. Tak manggang ndasku sik. Manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gek metu kono. Wah. Arep ngopo e? Asa karepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora edo. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak goleki kamar sing isis rasa nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko rasa nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa Mer? Wis tuwa kan dadak nata meja. Arep nilai Petro. Arep licet kowe ya. Arep nginjen ya. Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desi tenan ora. Iki kraton ya Mir ora sak kamar. Kono lunga. Weh, ha kok kowe metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku es. Tendang ora. Orku dorar ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya kok. Arep melu merana. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Barataya ora malah babak dengkule to. Nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Ha ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang.
Werkudara. Nggih. Sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan Panakawan iki. Wah, iya. Paman Werkudara. Nggih. Prantawati tak jaluk Dadi bojone Petruk. buset. Mingsa Petro wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliya le. Emoh, Baliya. emoh. Akene iki wis tekan ngarep cangkem. Wo. Menara. Wis jadal. Bahwasanya sing iso banyak seperti itu. Prabu Dewi itu karepnya seperti itu loh. Marah-marah kok enggak terima Petruk Rabiat Pronto itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene paham. Terus ndi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata Cakra. Inggih. Sakmenika terus pundi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata Cakra, ya wis malah pun Kakang eling. Pun Kakang melu mangayu bagya kaliyan Petruk lan Prantawati. Lah Lesmana wis ben muter ya ben.